tresna kakung putri. Ada sewu boten kados biasane iki. Siang itu pada sebuah temen aku ngomong males kok magang sejaguran agam boten jeneng rot. lagi males Pak. Boten supe kawula matur dhumateng para luhur ingkang barsa wonten ing tanah Plakang mriki. Luhur ingkang krimatan saha ingkang boten krimatan. Luhur ingkang wonten Kekayon Siti Hill Selagen. Nyuwun dipun suwuni pangapunten mbok bilih. Anggenipun kawula sak rombongan saking paguyuban seni kuda kepang Sendang Sekar budaya ingkang dipun sepi panjenenganipun Bapak Sugiyono ngaturaken jejaturan wonten salah lepate boten kejawi nyun sing agung samudra Mahasapa. Semoga para rawuh para tresna menaturi kados pundi amriksani jejaturanipun saking Sendang Sekar